Ban ujiya iman atana tali ala khabriyat ya musbilan wa akhfadna minal khata'i wa zalami wa anta muwaffiqu kulli amrin wa anta alamul ghuyub innal ladzina syarna bi ayatillahi samanan qalilah ulaika la khalaqala fil akhirah al-maqalatul khamisatu an Utsmana radhiyallahu anhu hammud dunya zulmatun fil qalbi wa hammul akhirati nurun fil qalbi. Makalah yang kelima diriwayatkan dari Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Berarti niki sing diarani asar Hasan pun dawu-dawu sahabat utawa dawu tabi'in. Sayyidina Utsman dawuhaken wong susah mikiraken dunya mergo akeh utange, kepingin omah tingkat gurung keturutan, kepingin kendaraan ngompet durung keturutan. Pokoknya yang penting susah dalam masalah dunia lah. Wis kepingin dadi lurah, mau moyo, kepingin dadi DPR. Niku marakno peteng dalam hati. Nah, gimana? Masa niku kepingin sugih, kepingin omah, pengen duit tapi ora keturutan, akhirnya atine peteng ya maling golek sebetan, golek rampok. Napa merampok? Atine peteng. Wong ngampok merkono atine peteng gene cahayane. Kenapa? Karena punya keinginan urusan dunia. Ada akhirat kan boten toh. Kepingin duitnya akeh tapi nyambut gawe ora iso, ora enek. Mongko akhirnya penting. Jadi bagaimana caranya saya bisa mendapatkan harta yang banyak ini? Ya niku akhirnya mari krono peteng ora ketok niku duluri, ora ketok tonggoni, ora ketok siapapun gak kelihatan sing kena dijogo ya nek kono Nek masjid barang ora ketok. Ono duwe amal di masjid cukup. Lha kenapa? Zulmatun fil qalbi, peteng atine. Saged paham? Sinten mawon pun mulane ora usah disestresno urusan dunya. Tapi wahamul akhirati khairun fil qalbi. Kalau kita menyusahkan, kalau kita niku susah mikir masalah akhirat, bagaimana kita niku bisa jamaah, bagaimana masyarakat kita niku ben iso gelem ngaji kabeh, bagaimana masyarakat kita itu bisa sadar, bagaimana kita itu masyarakatnya iso sadar jamaah. Ketika kita susah mikir urusan akhirat kaya ngeten iki, akan menjadi nurun fil qalbi, atine padang, sehingga mencari terobosan-terobosan bisa mendatangkan kepada Allah Ta'ala. Pun garis besar ngoten. Disusah mikirno urusan dunia itu akan menjadi gelap di dalam hati. Susah mikirno akhirat akan menjadi terang di dalam hati. Lah susah nang dunia niku mergo apa? Mergo kepingin. Anane kepingin mergo apa? Mergo weruh. Mergo weruh. Kaifa yusriful qalbu wa suwarul akwan mudabiyatun bi mir'ati. Bagaimana dia bisa padang, bisa sadar, bisa ruh wong gambare makhluk macem-macem enek ning jerone ati. Gambar kepingin noleh bojo ayu, gambar kepingin duit akeh, gambar kepingin duit tanah akeh, gambar kepingin dadi
pejabat, gambar kepingin wis macam-macam niku. Nah, niki atine anu. Golek wis konten am kaifa yarhalillahu fa huwa maqbul mukabbalun bi syahwati. Lek wis peteng terus katene berangkat ibadah, katene sadar untuk mengetahui Allah bagaimana enggak bisa. Kenapa? Karena diselimpung dengan syahwat, kepingin. Ini ku masih mari enek gambar-gambar kena hati kemang, akhirnya malah jadi kepingin. Di mana tempatnya lintah dari sawah turun ke kali, di mana tempatnya cinta dari mata turun ke kali. Ini kalau saling luas kok malah jadi trisno. Mulane di dalam syariat Islam dilarang memandang selain mahram niku masalahe ngoten. Malah guru nyawang lho. Jangan dikira hanya karena nyawang saja. Karena dampaknya karo nyawang niku malah dadi seneng. Mulai dadi seneng akhirnya jadi gembelar. Gembelar maksud tegang. Mulai jadi tegang 2/3 akalnya hilang. Lho. Iza tasar zakar zapa sulusa akli. Ketika anunya tegang, listriknya tegang, mongko 2/3 akalnya hilang. Ketika 2/3 akalnya hilang, hanya dipengaruhi dengan nafsu 2/3. Sing 2/3 niku kepinginan tok, kesenengan tok, makanya gak pati mikir. Wis kerayu, wis aku tanggung jawab, wis gak masalah, wis gini-gini. Niku terjadi nih kaya ngoten. Mulane engko lek wis mari tegange wis ilang pelek sadar maneh. Niku biasa terjadi lek wis sadar getun, menyesal. Napa? Akhirnya tak perlu kau sesali, tak perlu kau tangisi, sudah suratan darinya, dari ngoten tak benar. Niku pun kan ngoten niku ketoke dalam agama Islam hanya sederhana, dilarang memandang orang yang tidak mahramnya. Sederhana toh, tapi dampaknya luar biasa. Kenapa? Karena pandangan itu akan menyambungkan urusan hati. Ketika sudah kadung terselimpung kepingin macam-macam ngoten niku wau, gak iso berangkat dateng akhirat, gak iso berangkat nangge jamaah, gak iso berangkat nangge salat pengajian. Kenapa? Sibuk mikirno atau diselimpung karo kesibukan sing urusan kalih nafsu. Golek wis kaya ngoten, kadang dipaksakan untuk melaksanakan. Bagaimana akan bisa menerima sirri, akan menerima rasa senang, rasa lazat ketika dia tidak bersih dari penyakit, dari junub, dari penyakit ini demen maring makhluk. Gak mungkin akan bisa merasakan lazatnya nang pangeran. Mergo dunya karo akhirat urusan pangeran karo dunya niku padha karo etan karo kulon. Kapan orang itu senang aku dekat kulon, berarti cedek jauh dari timur. Ketika lebih dekat timur, jauh dari barat. Wong niku lek cedek nang pangeran adoh karo makhluk, kalau adoh karo pangeran berarti cedek karo makhluk. Nek ngoten to. Lho kok iso? Mulane goleki pangeran iku ngilangi makhluk, khusus ngilangi awake dhewe. Wonten Fatihah Rahman diaturaken wong goleki pangeran iku kaya dene wong nginceng prawan arep dirabekno. Prawan dipengin. Prawan dipengin niku karo panjenengan nginceng dhek ngalih. Tapi lek panjenengan ngalih dhek nginceng. Cinta monyet. Lek panjenengan nginceng dhek ngalih, panjenengan ngalih dhek nginceng. Pas bareng cetuk telek ngoten. Lah, pangeran iki ngoten nek sampean ngetok, sampean ngaton, iku mergo aku, mergo jasaku, mergo usahaku, ilang pangerane.
Tapi kalau engkau hilang, ini bukan jasa saya, bukan karena saya, bukan semata saya. Napa? Ini semuanya fadlun minallah. Lule awak iso nepis, akhirnya Gusti Allahnya muncul. Ketika awak muncul, Gusti Allah nepis, gak ketok. Ngoten. Wes. Ati wong susah nyusahno urusan dunya, susah mikirno dunya, mikirno utang. Bolak-balik ditagih karo debt collector, ditagih karo bank. Niatine peteng, lek satine peteng wis pokoke sing penting ana sebetan serang rek engko tak dulur karo rek kanca ora tau sapa tangga. Ngoten. Tapi kalau nyusahno akhirat, ini akan padang di dalam hati, banyak solusi mergo akeh sing rewangi. Niku lho sing urusan akhirat ngoten. Wis. Ail khusnu tegese utahe susah fil umuri dalam pira-pira perkara al-muta'alliqati kang gumantungan di dunya iku sora dadi apa sih husnun iku muzliman metengaken fil qalbi dalam hati, yani susah prihatin mikirno hal-hal sing hubungan karo dunya, marakno judeg, marakno peteng. Marakno peteng. Tapi ora usah dipikir panjenengan nek urusan dunya ya usaha dene mengko Allah taala akan memberikan penghasilan, akan memberikan rezeki, baik itu dari pekerjaan tersebut atau dengan cara yang lain. Sedangkan kita usaha itu hanya sekedar saja. Makanya seperti esane niku Gusti Allah gak usah usaha, panjenengan gak usah usaha, Gusti Allah yo iso ngekei. Panjenengan ora usah usaha niku Gusti Allah yo iso ngekei. Tapi jika dengan usaha niku supaya panjenengan rasa lazat, rasa nikmat, rasa seneng. Di wong nglaksanakno ibadah niku rasa lazat, nikmat, ana seneng. Contohnya, iki tiyang niku kadang seneng usahane ora seneng hasile. Jal, sampean ora usah kerja, ora usah gawe, ora usah napa terus duwe anak. Penak ndi karo kerja terus marun duwe anak. Lha kan ya senenge kan usahane niku to, ora duwe. Lho kenikmatane niku dalam kerjane niku, usahane niku. Panjenengan ora usaha marang duwe anak kan yo malah mumet to. Lho. Lah kenikmatan kelazatan urusan akhirat, mikirno akhirat niku, kelazatan ngadeg nang pangeran niku Masya Allah. Bagaimana lazati? Lek gak tandang, gak oleh hidayah, gak akan pernah tahu. Tapi bagi orang yang sudah dikasih hidayah, nanti akan ngerti. Contoh mawon sing penak. Urusan ati niku hubungannya amrun robbani, urusan kepengiranan. Mulane kapan ati niku iso sambung nang Gusti Allah, padha karo iwak kumpul nang banyu. Karena urusan amrun robbani. Laleke ati niku senengane nangge sak liyane Gusti Allah, berarti itu salah kaprah. Lah niku mawon nikmatnya luar biasa, walaupun salah kaprah. Contoh mawon, kayak bal-balan. Bal-balan itu bagi orang yang tidak hobi, orang yang tidak merasakan lazat, tidak merasakan nikmat, niku ngelokno wong bal-balan niku wong kentuk. Ayo napa to bal-balan, bal siji dikira rebutan wong 12, wong apa 22. Diparakno rono, diparakno rene, jane ora usah rebutan golek opal cilik-cilik kan ya iso tuku to. Terus direwangi melekan bengi sampai jam 2 bengi kae tangi.
kadang jam 2:30 kayak tangi hanya karena mengetahui pertandingan Jerman dengan Italia. Dan itu padahal kan ya ini apa-apa ini geruni gelar negeri dilihat itu tak. Tapi bagi orang yang merasakan lazat dan nikmat gak iso ngantuk, sumpah nang gak karuan. Golek iso mlebokne bengok-bengok. Wo, ora melok-melok yo jane. Kayak wong kentut. Dan itu lho, kelazatan ibadah ini ngoten niku nggih. Kalau panjenengan itu harus saged sambung dhateng Gusti Allah. Niku kadang yo iso guyu-guyu dhewe. Karo, gak krasa. Mati. Wes. Enek maneh kaya jene rokokan. Rokokan iku lek wong sing ora doyan rokok. Urusan jam bakal masuk kaya wong Arab. Wong Arab niku sampai sekarang polemik rokok gak selesai. Tapi di Indonesia menyelesaikan masalah dengan rokokan. Di wong Indonesia itu menyelesaikan masalah apapun dengan rokokan selesai. Di Arab mempermasalahkan rokok, hukumnya rokok piye sampai saya enggak selesai. Nggih iki Pak. Lha mergo apa karo gak iso ngrasakno, gak pernah merasakan lazatnya sehingga gak bisa apa di balik rokok. Nah, dipikir kadang-kadang dia wong jere beluk di sedot terus ditokno, disedot ditokno kaya wong gendeng. Angge to disedot ditokno. Ngono jarene marakno paru-parune paru-parune pereng. Bisa dadi rusak jantunge. Sehingga pakai ayat la dororo wala diroro, hadis la dororo wala diroro akhir haram. Dawuh Allah wala tulqu bi aydikum la tahluka akhir ngarano. Karena rokokan marakno mati. Lah wong Indonesia gampang lek mati disebut maneh. Mereka selalu nggawa korek. Lah tengeriku rasane nikmate rokok Masya Allah pemane mari mangan jarene. Kata kepedesan sel. Niki melebihi daripada yang lain. Sampai ketika dia ini tuh lagi hotel, kok di hotel itu smoking, wani metu. Golek sing NU smoking. Ini pengalaman saya. Kalau saya pas nang BP niku lek jatah pas jatahe no smoking krono sing smoking tak niku susah bengi ora tak turun. Monggo bengi ngono kae metu. Nangge pelataran nangge sing sampeyan kolam nangge napa rokokan. Mergo apa nang jero niku mboten enak kula. Lho mergo napa niki pun rasakno lazate lesate. Wong kaya ngeten iki mawon dijak numpak kendaraan kon milih iki bis AC tapi gak oleh ngerokok. Nek sing biasa oleh ngerokok, pilih sing biasa. Wong hotel mawon dikalahkan. Karena ngrasakno lazat. Lah orang kalau sudah hatinya niku padang rasakno lazat hubungan nangge pangeran, sudahlah gak punya uang pun ndak masalah, gak ini, gak krasa. Ini padha karo wong delok bal masih gak duwe duit malah ora krasa. Wis terhanyut nangge kono. Bahkan waktu enak-enak ndelok bal pemane penalti kok diundang kenduren ora kere kan. Lah gitu. Dijak kendurenan wis ora usah wis gandolono nek gelem ora usah kae iki. Lho niku lho lazatnya ibadah semacam itu. Jadi kalau kita dicul lazatnya semakin piye toh rasane piye. Lek urung iso nglakoni mboten saged. Lah menemukan rasa semacam itu disebut dengan ilmu laduni. Ilmu laduni yaitu ilmu yang tidak bisa dipelajari tapi pemberian dari Allah Ta'ala.
Di mana ilmu laduni itu semuanya manusia sebenarnya sudah punya. Karena sudah didhawuhkan oleh Allah Ta'ala pada mbah kita wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Sudah diajarkan oleh Allah semuanya. Tapi sayang hal itu tertutup di dalam arwah. Makmurun bil arwah, masturun bisa wakil tabi'ah, tertutup dengan kesibukan-kesibukan sing kebiasaan. Jadi komang gak ketok pangeran mergo kena kebiasaan. Sampai ndelok parine apik, mergone mari di rabuk senanya dirabuk karo set A. Akhirnya wah jan ampun tak karo set A iso dadi koyo ngene lho, ilang pangeran. Iki yang disebut dengan syawahil tabi'ah, lidwadullabil maujud, wadulmatul maujud. Termasuk bingung sesuk iki mangan opo. Lah ini gak ketok lek Gusti Allah sesuk akan ngekei rezeki disebabkan kita pun kadung bingung. Delok kebiasaane lek ora duwe duit ya ora iso mangan, lek ora nyambut gawe ora duwe duit. Krana sawagi tabiat kebiasaan semacam inilah yang mengganggu kepada kita untuk melazat ngrasakno pangeran sing akhire gak aruh lek pangeran, nek karo pangeran gak iso ngrasakno lazat. Ngoten. Jelas. Nanti urusan dunia ora usah panjenengan pikirno, tapi tandangono fa iza faragta fan nek wis mari yo ndang tandang maneh aja enak-enakan, jangan apa itu namanya sekedar santai-santai, tapi rezeki Allah yang mengatur. Dan jangan sampai panjenengan itu njaluk nang pangeran dengan permintaan yang dikhususkan. Jok kepingin ya Allah, kalau kepingin nangsal rezeki tanpa nyambut gawe ya Allah, jok bisa-bisa. Itu malah justru bahaya nih. Jadi wonten kiai, itu soro wonten penggaweane manol. Manol niku musuh-musuh itu jenenge manol. Kuli, Kuli. Iya. Kuli pikul, kuli kan yo tidak hanya ikut tol. Masih bangunannya itu kan meluluh, ya niku ya kuli. Iki manol tukang pikul-pikul, tukang musuh apa-apa. Pas suatu hari dia ini merasa berat dikarenakan mikul tepung semua abot. Nah, pas giliran nempel tepung-tepungnya ini kalau teles seneng wabot. Nah, terus juga Rasulullah karepe. Terus hidup istirahat karo dungo ya Allah, andai kata engkau telah memberi rezeki aku setiap hari 2 roti saja ya Allah, akan kutinggalkan pekerjaan ini ya Allah. Jadi kepingin oleh rezeki sudah gampangan di Indonesia ya 2 piring dan di kono 2 roti. Karena panganan wong Arab niku roti jenenge roti kebuk jenenge kok ngene. Nah, lek ndi penuh jenenge apa niku lebab, kubab. Lah jeke jarane kebuk. Nah niku marek. Sak roti niku pun marek banget. Regane 2 rial. Sarial. Rial 3.500. 10.000. Oke. Lah, kayak begini berarti ya Allah, andai kata engkau memberi rezeki saya tanpa kerja, setiap hari dapat nasi 2 piring suci ya Allah, saya akan berhenti dari manol ini saja ya Allah. Saya akan mendekatkan diri kepadamu aja ya Allah, biar tidak sibuk. Jadi kepinginnya oleh rezeki 2 roti atau negeri 2 nasi, 2 bungkus nasi setiap hari tanpa sulit, tanpa kerepotan. Dijabahi karo pangeran, langsung dijabahi. Mantun donga niku terus marmono kelihatan 2 orang, ada 2 orang gelut. 2 orang gelut itu geger. Nah, karena ada 2 orang yang geger akhirnya ditelarai.
ditelarai itu dipisah, didamaikan. Nah, karena yang satu gak diterima didamaikan itu dia akan menuntung, akan nutuk dengan petil pada musuhnya karena ditelarai akhirnya kena kiai ini mau. Nah, sehingga kena akhirnya dasi bocor. Wih, darahnya mengalir dan akhirnya datanglah seorang petugas kepala desa. Dan ini ya malah jadi polisi lah gambaran. Datangi polisi kemudian 2 orang itu ditangkap. Terus karena tahu dia ini adalah bocor darah saja, dikira juga ikut terlibat dalam pertempuran. Akhirnya ditangkap pisan, dilebokno penjara, setiap hari dapat 2 roti. Pagi oleh mangan sak piring, sore mangan sak piring. Terus ini. Niku sampai beberapa bulan. Terus, ya Allah, dituruti karo pangeran. Baru terus malam-malam niku mimpi. Didhawuhi, kamu minta mendapatkan 2 roti setiap hari tanpa harus kerja, tanpa kesulitan. Sekarang kamu keturutan, tapi kamu tidak minta selamat. Akhirnya ya malah di penjara, ya. Di penjara bendino diwenehi mang. Gelem pira-pira jenengan supaya nang penjara sedina keimangan pindho. Gak usah kerja wis. Akhirnya apa Masya Allah. Terus dia itu gak pernah minta target apa-apa sih Allah malah jaluk ya Allah afiyah. Nah ini gara-gara ini kembang cerita kaya ngoten niku mergo dhek niku selalu kemanapun wiridane selamat ya Allah selamat. Kalau wong-wong sekoni napa to wiridan kok afiyah selamat diceritakan yang mriki. Akhirnya ora kepengin njaluk apa-apa njaluk selamat ae. Ora usah kepengin sugih tapi cukup daripada sugih tapi duitnya Jerman. Duit Jerman itu diciri-ciri pada ora keduman. Lho ngeten. Panjenengan ora tau ngrasakno kaya ngoten jarene ketok duwite akeh tukune diedhe. Lho niku sing akeh duit Jerman. Wong duwe perasaan tuku gembot kaya ngoten niku satu hari dapat 10 juta ini mumet nih. Gak cukup karo setoran. Lho nggih. Nah, padahal kita lerong 20.000 ini segeleges iso dadi lerong kok sapar. Oleh saya terus karo karo sambal pecel wisan wenang san. Mereka oleh kaya 10 juta mumet ya. Lah mergo mengko digawe karyawane bulanane piro iki waswayan karyawane 100 ngono wis. Ya tegir terus setorane nang wong sing ngirimi barang-barang bingung kula. Lha rasa njaluk sugih njaluk paringi cukup kepengin apa-apa keturut ngoten mawon. Walhamu niku lho. Wal husnu fil umuri al muta'alliqati utawi susah ing dalem perkara kang hubungan lan akhirat usara. Munawaron sara dadi apa sih hamliku munawaron den padangaken lil qalbi iku munawiran madangaken lil qalbi. Nyusana marasa lausan akhirat itu bisa menjadikan hati terang. Allahumma bi Gusti la taj'al quratun dan al-benar desaken Tuhan al-dunya ing dunya akbar hamina ing gede-gedene sedaya ingsun ya Allah. Jangan jadikanlah dunia sebagai keinginan saya yang terbesar ya Allah. Wala mablagha ilmina dan jangan jadikanlah dunia sebagai tempat finishnya ilmuku ya Allah. Wal maqala sadisah